Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak kuwit ae dah. Lek nyatut yo ono alon-alon itu. Niki direkam apa bisa? Oh, nggih. Sing rekam ganteng. Wes oleh sagu. Kuncine wong selamat itu nomor 1 iman, Pak. Dadi awake dhewe kudu berusaha ngerumat iman sing ditipaken dhateng manah kula panjenengan piyambak. Iman niku napa sih? Nek ditakoni gak ngreken. Iman niku napa? Yakin, terus percaya, terus tak terangno selak bengi. Sebagian wong ono sing ngatekno iman jare percaya, Pak. Padahal antara iman dan percaya itu serupa tapi kaya padha tapi gak padha, Pak. Sing diarani percaya niku barang sing dipercaya iku tau didelok, tau dimirengaken, cara akal nutut sing dipercaya niku. Men percaya lek bapak njiki sugih. Kok men? Omahe makrong-makrong, pinggir rembong, tandurane nggih, Pak. Soale tau ningali garasine nggih ombo, bojone setunggal aja. Padha mik kula, aku gak wani kok. Maning wis loro ngene gak wani tola-tole sange. Padahal barang sing kita imani ku kata sing mboten saged ditingali, Pak. Jenengan ganjaran kali dosa niku pun nate ningali ya. Pun nate mirengaken. Duh. Ya apa suarane dosa iki? Tapi jenengan iman enten dosa enten ganjaran iki. Nggih, Pak, sampe melekan ngeden iki. Karena yakin enten ganjarane. Kok maning maca selawat murung-murung lek nang satu basa ngaos padha nang kancane ngaji. Ya Pak Musa ya? Nggih. Surga itu tak ketok. Neraka. Tapi iman jenengan. Lho kok iso? Ya iki lho pinter iki. Ngaos, Bu. Iku budhe apa enom sing ngomong ngaji? Badhe. Lek bulik kudu basa, lek budhe gak apa-apa gak basa nang ponakne dhewe. Malaikat tuh sing tau ketemu malaikat sinten jenengan? Malaikat Israel nate kepingin ketemu men. Tapi lek ketemu meneh gak nyang men. Nang melijo-melijo rei. Malaikat yo gak tau petuk, tapi ada iman nang malaikat. Apa kok iman?
Nggih soal pelajaran saking Kanjeng Nabi ngoten. Ten Quran nggih wonten. Halo? Nggih. Nek Kanjeng Nabi gak cerita mosok ero ta awake dhewe. Nggih Pak Musa nggih. Nggih. Jadi ojo sampe lek ana wong nyeritakno mati koyo ruwe wong. Padha gak taune. Ya bener gak tau mati, tapi tau ngaji bab mati. Lah ngono Pak Musa nggih. Nggih. Pak Musa nggih terus. Lek kepengin tak lem ya nyotingo ah. Aku ngelem Pak Musa kok gak terima Pak Musa. Jadi iman itu tasdiqum bil qalbi wa iqrarun bil lisani wa amalun bil arkani. Iman itu membenarkan dalam hati, yang pembenaran dalam hati itu diucapkan dengan lisan dan perlu dibuktikan dengan perbuatan. Sama iman aja tentang Allah. Ya iman aku. Lah gak tau sembahyang, ya urusan liya kan. Ngene ku kurang tepat saja. Melek iman temenan ku ya nglakoni ngayam bes. Napa Pak? Ngayam bes. Agama Islam, agama Islam, agama mulya. Ora sembayang ngenteni soke. Kok gak suge-suge ketor utangnya. Ngenteni soke durung mesti paling mesti bakale Mati. Calon-calon mayat yang berbahagia. Apurane awake dhewe mati nggo golek sangune. Isu nyambut gawe golek sangune urip di dunya. Golek wis mulai kerja, aja lali wae sembahyang, wae ngaos, wae sholawatan, sholat. Sing seneng ngelompok-ngelompok ngeten. Terus Kanjeng Nabi salah satu orang yang diharamkan sope rahmi. Pak De. Pak De nuturi sing nom-nom cok rokok ae. Wages Pak De. Salah satu menungso sing diharamno mlebu neraka iku wa qaribum minan nas. Wong seneng serawungan ambek menungso jenengan niki angel ta mlebu neraka. Wangel ta. Nek Pak Musa lek mlebu swarga kok aku gak ono Pak Musa golek ono. Nggih. Malaikat aku duwe kanca jenenge Ustaz Soni. Yo wis mantau iki mlebu. Berarti aku wis digandeng bojoku ya bisa. Wong lanang wong wedok kudu duwe cita-cita padha bareng mlebu swarga. Jok sampe sing lanang tok, sing wedok kacret. Ana sing wedok tok, sing lanang lek bojo sampeyan mlebu swarga, bapake gak katut ya bojo sampeyan dirabi wong swarga. Di kitab tafsir Ibnu Katsir itu tak waca
bojone ahli swarga ku 72 Pak Musa mencatat. Nggih. Sing 70 bangsa widodari, sing loro bangsa menungso. Sing bangsa menungso umur 30. Waduh, kaji panji waktu umur 30 yo. Sak gagah-gagahe wong ijo ta. Pak Musa waktu umur 30 yo lelaki ning jagat ta. Nah widodari umure salah. Umure salah. Salah. Banter salah. Umure 19 tahun. Rambutnya dawa-dawa. Perawan terus, gak tau njaluk blonjo. Wayu. Di kitab Afdhalus Shalawat itu tak waca, wong lek tambahake maca sholawat, bojone tambah kata. Amin. Ini kok Pak Dewo bojone 700 saya. Gak terima sholawat bagian ngedram ya. Ambek ngedram, ambek moco, waduh, cocok. Dek Pak Musa ambek moco, ambek ya Pak Musa 550 lah. Halo? Jadi nomor 1 iman perlu dijogo temenan sampai sedo. Iman itu kudu diselamatkan. Mungkin golongane iblis setan nek jenengan badhe sedo marani jenengan kudu siap lho. Woi. Kapan jenengan sedone? Kok wis mulai mangan kok gak enak. Omong-omongan kok gak penak. Moro kuping kok sriwing-sriwing. Jadi adem. Maro teko tamu Pak, iku iblis. Cak, aku nggawa omen-omen cak. Men lek ngombe iki umur sampean dawa. Tapi aku nono lek pangeran gak ono. Iku iblis Pak Musa. Amen usir men nyingkri. Iblis ngale, iblis ganti rupa dadi bapak sampean. Hingga wedang niku teko malih. Wis tau ketekan niku ah. Dereng. Dadi sik nyotingi sik tuwuk ngene. Sampai bapake gak mempan malih rupa dadi kiyaine. Awakmu kok gak manut bapakmu sih? Pengeran gak ono ri. Nabi Muhammad itu koro tok. Mbiyen tak kono lek pengeran gak ono. Selamat. Lho wek dhelek imane syukur kathik ae jebol ora. Bol. Mulane salat sing sreg. Sinten sing biasane sobo kerinan angkat tangan. Ojo nyuruh kancane apa sih? Lapo kok kancane diacung. Usolli fatu subhi kerinan lillahi ta'ala. Ya iso mlebu swarga tapi swarga ndek-ndekan iku. Swarga kang buntu. Lek kepengin surga sing rada dhuwur ya subuh ya jamaah ta. Ibu-ibu sing ahli jamaah angkat tangan. Ibu-ibu sing ahli tahajud angkat tangan.
bojo kula lho Bu srewegep artinya bojone sapa? Imang mboten nderek rada greges ya. Saken aku dumule ngene. Jadi iman ini kudu diselamatkan Pak. Terus sampai adewe seto gak nggawa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kalian meninggal kecuali dalam keadaan Yang kedua, cuma nomor 1 Al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu kadang-kadang tambah, kadang-kadang kurang. Iman itu bisa tambah sebab ibadah. Namun seragam sholat ya imannya tambah kandel. Sujud barang disenengno awake. Wong lek ibadahe tambah bagus, biasanya imane tambah kandel. Niki unjukan kula, Pak. Nek gak dikongkon ya sampeyan. Pun enak nek jeng ijo. Tekon di mana? Sejahe. Ceramah iku Pak lho. Kok jahe lho. Setan biasanya nggodho awake dhewe ibadah iku sekep-sekep aja dadi apa. Nek ana bisikan ngono iku bisikane setan. Nah, setan ana loro, ana sing doyan pecel, ana setan bangsa jin, Pak. Ana setan sing doyan disamsu barang ya. Tenan ya. Di mana kipan lapo itu dadi opo. Ini rokokan dek kene dek kuwi setan doyan pecel. Wis gak rokokan yo kena meneh saiki eman ta rutinan. Ayo lek melok ndek gak keken dosa awakmu. Oke, tenono budal le siji. Halo? Nggih. Ngeten iki Pak Musa kate budal ana koncone teko Batu teko. Ya napa sampean? Ya sampean temoni se. Cak, aku ono perlu ono rutinan. Melo ayo. Ngono lho. Iso ngomong ngono. Insyaallah. Langko lek wong kepengen kon nginep nek ijo wae. Mriki enten kamar kosong apa? Nek di omah kamar kurang, WA apa? Kok disedekno kamar apa? Mulai menisuk ae. Nginep sih kok sarapane jenengan tanggungan. Siap lho. Yung suki loman ya bapaknya. Muga-muga tambah suki. Sing gurung suki belajar loman. Wong lek belajar loman itu potongan wong suki, Pak. Halo? Nggih. Nek wong tidem iku potongan melak. Kudu aku lho melarat lho. Mulai sampean sing loman ku atar-atar ibu almarhumah ibu kula niku sregep atar-atar mulane anak dadi kiai ta.
Lan ibu-ibu lek kepengin duwe anak dadi kiai sing sering atur-atur tangga. Sepuro iki niki dungane tangga mandi Pak saya. Nggih, amin. Muga-muga budhe anak sampeyan dadi wong kabeh gak dadi medhi. Lek bapak mulai nggawa duren telu, tangga iki nganu mboten. Jenenge medhit. Ngono ku tuku pohong, tuku gedang, mbik cikalan, kayak kolek dicemplungi. Enak ta tanggoe krasa kabeh. Ngono lho wong wedok solikah. Sing lanang soli tapi kok wonten Pak wongi sembangi sregep tapi rasan-rasan nggih wongi teko wadung mancur-mancur apa mincar-mincur sampai tonggone ngomongin lamongan akeh ketheke ngomong-ngomongan gano marono wonge mati pas mecucu Pak Bumudin ngedusi yo kudu tak kuncit lambene jadi aliran niku ahlul fitnah wal jamaah senengane komentar. Wong iki teko ana wong sugih diomong, ana wong gak duwe diomong. Tuku motor kontan diomong, mun tuku motor kredit. Karena bener lek muncul dikurangi Bu. Waktu Kanjeng Nabi metoton mbok dhewe wake nek neraka. Kok kata mbok dewar malaikat umat sinten nggih umat jenengan kan jenengan duwe salah apa ngomong niku sing kata gak iso njaga lesane wong itu kok sampai diteliti Pak Musa ana jajan sak piring didukno wong wedok 5 ana jajan sak piring didukno wong lanang 5. Lah iku lho ceritane beda, Pak. Di jamaah wedok-wedok iku jajan gurung dipangan wis komentar. Kok gak patek mekan yo ya. Jadi kanca situ anjene tepungi kurang apik iya. Sing situ ngomong iki lengoe kurang panas. Oh ndak sing ngono. Marono dicokot komentar maneh. Alot iya. Iki biasa sing goreng mbek muring-muring. Jadi jajan jak piring tak iku omongane rong keranjang. Balang dungak bapak-bapak sak piring entek gak ono komentare belas. Mulane akeh sing mlebu swarga ta bapak-bapak iki, Pak. Nggih, Pak De nggih. Ora arek dikanani Pak De sing manut. Nggih, Pak De nggih. Mulane urip iku umur tambah yo kelakuan sing mboten sae dikurangi. Ibu kula niku aku critane yo ibuku tok ta ibu wong yo gak ro aku. Ibu kula niku paling gak seneng rasane wong. Mulane anake dadi jadi ojo melok departemen pernyocotan ngarai dungo emen gak mandi
Ndonga lambene dosa tok rasane wong gak patek mandi ta. Dungane konslet. Kira-kira sanggup apa mboten berubah? Nek kate ngrasani ku amen mulya wis. Atuk turu ae wis penak. Kok iso ngongkon buyar aku? Bapak ngelingno. Bu. Oh nggih ayam sorry. Ku jenenge suami yang bertanggung. Aja lek ibu ngrasani kok iso yo ngono tambane jenenge bapak tewur. Berusaha ibu. Pemaning saiki zamane medsos iki. Apa iku ngilok-ngilok wong sampe nek dhewe. Kalau kok termasuk gak setuju sih bahasa ngilokno nasab-nasab nggak ada tukaran. Wong awake dhewe gak ono ngono ae rukune angel. Aku tau ngilingno ku dipecat aku tuh masjid itu tahu. Jadi pengurus masjid itu seneng ngono-ngono iku. Lah aku gak seneng. Bapak mesti dipecat orang sik diundang wong ijo. Yo wis dadi wong urip pisan wis apik. Atine lho. Wedi kula niku lek sing dilokno iku bener, sing ilokno iki salah. Marono meneh mati Pak Musa. Ditakoni malaikat, kamu kok apa ngilok-ngilokkan orang sing dilokno bener. Kayak kajiane Yai Imat iku ana ulama liya sing gak padha hasil iku ya ana. Men goleki Pak Musa ndek HP ku Gus Rumaizi Jad. Wis ana ndek ngono. Juga suaraku iki lho mlebu kono. Nggih sampun. Oh. Iku sampeyan delok Pak di YouTube iku ketua Basul Masail PCNU Banyumas. Ku kajian nasabe yo dalem kitabe tambah akeh. Kesimpulannya dhek Ba'alawi itu min dzurriyyatin Nabi. Menurutku beda kitabe wis beda maneh. Cuma ulama biyen, kitab-kitab biyen tak kandhani men. Nggih. Kitab-kitab biyen iku ana kitab nasab itu saling melengkapi. Gak saling mengilokkan. Halo? Nggih. Ya tunggal ngene Pak, ulama Iran neliti ulama Yaman. Iran kali Yaman itu teben apa mboten? Nggih. Wis tau rono. Lah sing ro ulama di Yaman ya ulama sing paling gak cedek. Ya kok ngene iki lho, Pak Musa juga kula enten pinten? 3 kali. Marang-marang. Sampeyan lek pinro anakku piro takok tonggoku. Tonggoku mesti ro lah ngono ah. Nggih. Sampai ana di kitab nasab itu tidak ada penelitian nasab yang sempurna. Kadang-kadang jari gini anak telu, kayak ulama kono jari anak 5, jari sing kono anak 7. Kenapa kok beda-beda? Wong anjene beda negara, Pak. Gunung ono waslap. Gunung ono kantor catatan sipil. RT lho gunung ono.
Halo? Wis awak dhewe pokok sing apik ambek wong. Nggih. Urip mek sepisan. Enten nate yang ijo urip pindun. Iko Pak Rio. Sing pundi iki? Dunia. Tak Rio apa? Yes, melok ulama sepuh wedi Basri Alwi nang Habaib nggih. Tak di Hamid Pasuruan nggih ngoten, Mbak Maimun nggih ngoten. Bahkan ana kanca niku mondok di Lirboyo. Di Lirboyo niku enten catetane Mbah Karim. Bacaan Rotibul Haddad tulisane Mbah Khalil Bangkalan ten Lirboyo tasih enten. Lah Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad itu Pak Alawi, ngono lho Pak. Paham ya men? Kalau sampe melok iku nggih. Kak padek ngerti, jurnal makan nol. Lek dijak diskusi, pokoknya ngene, mendek terus. Nah kula niki nggih murid Mas Suki Mahfud mergo ana nggih murid Habib Alwi Alitus, Habib Soleh Alitus nggih ngaos mriku. Dadi aku ya takzim kiai, ya takzim setuju? Setuju. Ki delok menenge kaya ana sing gak setuju. Pak Des setuju ta mboten? Iki wonten ya. Kados Habib Rizik niku senengane akan tiga. Iki padahal itu tulisannya Pak Alawi. Jare sapa ngelek-ngelekno tiyang jare sapa? Ora kok. Ya minta kandhani ya. Kula duwe kanca Jakarta lak jejak mae mbek Rizik ku. Tak takoki mbek. Sik dalam meneng. Habib Rizik ku menurut sampean ya apa? Ya kula di Jakarta ya apik ta. Ndek kono ku akeh nggen maksiat tu pelindunge ku golongane jenderal iku. Lah lek enteni Satpol PP yo sampe kiamat gak kira buyar iku. Iku sing wani buyarno ya epek iku. Betul Pak De. Dadi urusan iku Jakarta mbek Ngijo iki beda. Lek Ngijo iki apa banjir kate ngebel Pak Camat beda. Manik kono ngene disko-disko Pak De. Men ate ten Jakarta. Jadi Habib yo ono sing kereng, ono sing sabar kaya awake dhewe iki lho, Pak Dik. Sing penting ade husnudzon tentian. Kurung karuan sampean dadi Habib Rizik kuat di Jakarta. Kuat katon di diskotek. Ngeten nggih Pak Dik? Nggih. Ya lek ana pernah beda dengan Gus Dur jenenge ulama beda pemikiran. Yes. Ayo dhewe wong biasa iku wis husnudzon mawon. Nggih Pak Musa nggih? Nggih. Aku dimbeni Gus Dur nggih, nate aku. Le aku pijetono le. Oh nggih Gus, tak pijeti dikekno sukune. Mulane aku dadi pengurus ranting sampai saiki gak munggah-munggah. Aku sampai oh iki ta jawabane. Kok waktu itu aku menjadi gegere yo ngurus wilayah tahu. Nah, mulai 2010 sampai 2025 lho Pak. Ketua ranting. Meneng loro nih sama gak minat aku munggah-munggah. Is ngurusi ranting lalu terima basul masak ranting ngono iku ae tak rumah Pak bisa. Ndere basul masak.
enten percayaan Malaya. Yelena Habib Saleh yo jenenge kudu Kanjeng Nabi yo wajar. Habib sing gak mondok nggih enten, Mbak. Wong aku sekolah ini taruki biyen sing tak gaprak barang yo ono ta Habib nem-nem. Mek herane sing tak gaprak kok dadi kiai kabeh. Jika tak gaprak gak dadi kiai. Waduh kaya. Habib Jamal itu adik kelas kula ta. Tau tak gaprak biyen dadi kiai. Habib Asad pertane Habib Alwi ku tambah sak kelas. Tau lukup-lukupin mbek aku bareng. Sing tak lukup ya dari kiai. Guyon-guyon ngono kelupuk. Aku gak tau digaprak ya mulane gak dadi kiai. Ya sing penting ati husnudzon. Yang golek salah lak dilingno golongane, Pak. Nggih. Sing nomor 3, susu lali materi ini. Ketiga itu ilmu, Pak. Ilmu itu yang menyebabkan ibadah itu bisa meningkatkan iman. Apa kok ana wong sregep traweh kok sik sregep rasa-rasan. Ilmune kurang. Halo? Mesti ini salam itu jangan angen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Apa sih artinya assalamualaikum? Napa Pak Musa? Assalamualaikum artinya apa? Ngakhiri sholat. Iya. Artinya semoga keselamatan ditetapkan kepada kalian. Lu ngono lah, kate ngrasani wong kan koyo gak kolu apa. Mari duga selamat ngrasani wong. Wong itu kok apa kok terjadi ngono? Soale ngaji nih, tambah tua, tambah edes nek ngrasani wong. Ngambut-lembute iki mek guyon aku kok moro wong kok kasar men iki. Itu tambah sepuh, tambah sing sregep ngaji, tambah sregep selawatan. Pemane sing rambute pun petak. Pak Musa dan petak rambute. Kayak petak temen. Kayak mati dipotong nggih. Apa yang terpetak ya? Pemane sing rambute mulai ana putih-putih niku wis Yoga tanda-tanda yo. Sing tambah apik dan Mbak De, nggih. Tambah seput, ojo nyentakan nang wedok. Aku nuntut ngene iki soalnya aku yo gak nyentakan, Pak. Nek gak percaya takok bojoku. Pemenang lorong ini tambah gak iso nyentak aku. Meneng di rumah ibu mulai gak iso melampah ditumbakno sepatu roda kursi roda kok sepatu roda latihan melampah dituntun saken dompet hilang saken Pak De wong iki kata narik ya. Kulo kan beberapa tempat apa jenenge sing mijet-mijet itu namanya apa? Terapi kan macam-macam aku kulo jajak. Lah iku kadang-kadang
Aku ndelok wong loroe kaya kula iki sing ngeterno macem-macem, Pak. Ono sing wong wedok mecucu. Cepet, Pak. Di batin aku nek disentak ngono paling ndang mati. Lek bojoku ya ora ta wali sudah. Iki bojone sapa dalam hati ya. Untung aku biyen ganti nang bojoku. Mulane sing sehat-sehat ini ojo sombong. Lek loro gak kira bojone tangga sing rumah sakit. Gimana deh? Lek banter ini kaya Habib Rizik kan. Wong kerasun delok tempatnya ini. Cocok apa kalau nuturi bapak-bapak ini? Lah ibu-ibu ya dadi ibu sing solika. Ibu sing solika iku sing apa? Zatu qanaatin sing neriman. Bojone loro yo dikek semangat. Aku disemangati to mbek bojoku. Semangatmu. Wong lanang dagangane tepak sepi, ya apa dik mek sakmene. Wis sing sak cukup mungkin dalu tak tahajud muga-muga meneh rame. Ngono ta wedok teges iku. Ojo ngamuk. Sing dipikir paket ae bener. Pemaning kena wedak sing larang-larang ngono apa? Skincare. Ambek tonggo-tonggoku ku ngomong ini. Golek pring numpak getek. Taine glowing sikile. Ambelane skincare ambek gak tuku, gak blonjo iku lak wong wedok sampel lang. Anake keluwen kabeh mbelani pipi. Lek masak gak enak. Goreng tempe bolak-balik kosong. Bapaknya kate marung gak duwe duit. Akhirnya ambil mercing-mercing dulu. Tempe ireng dikecapin. Jadi sing lanang soron dibojone blorong iki. Ibu lek masak sing enak. Nggih, lek gak iso enak belajar nang koncone. Saiki di YouTube yo akeh apa cara masak iku, Pak? Tutorial. Tutorial. Sinten ngomong tutorial iki? Iki lho masih kaya wong kutha iki. Oleh wong ijo nggih. Oh niki ngijo asal. Pak RT. Pinter-pinter wong ijo. Iso ngomong tutorial bareng. Iki sing masak gak enak, belajar. Bu. Bapak aja gak marungan. Lelek marung ibu dijak, sok marung dhewe. Panjenengan kok stroke, Pak? Aku kakean pengajian. Aku biyen sik teges yo. Nang Probolinggo, Lumajang, Pasirian, Surabaya. Pemanen daerah pesisir-pesisir waduh lek mari ceramah Pak jenenge urang sing mekokok kok monster lah itu lek tepi-tepi kan tonggo-tonggo tak jam 4 orang 3 orang gantian nyopir
tak lirik elek man monster waduh iki urang tapi kok eco menterusno ngomong halal tak kono. Aku saiki lek pene pengajian ya biasa langsung mulia aku sih. Wonten ramah-tamahan ngene. Tunggu tak dilihat di pesen ibuke lek dadi jagian jenenge bojoku ngene. Sing keempat ah. Apa sing keempat? Mencari rezeki yang halal untuk dirinya dan keluar melek ben selamat di akhirat usahano nyambut gawe golek sing ojo melok aliran wal kedua bakrikil ba aspal ba celono ba suwal ba kuling ba bantal ba haram ba halal sing penting kena diun ku aliran wal kedul aku masa duit setan tak samblek ya iku sing gak ada bojo sampean Kongstad ya to kok kula duwe kancaku biyen guru mara kepilih anggota DPR mara curhat nang aku. Saiki tambah sugih Ustaz, aku ini ekonominya meningkat ya, tapi bojoku kok tambah mokong ya. Amin melibundi Pak sugih tapi bojone mokong, melarat bojone nurut. Jarene DPR itu duit-duit siluman itu ono lho. Ya wae ta ngono lho. Merem ae oleh kok. Ngono iku kok cukup ya tak joko ya weman ta. Ya iku sing nggarai Kongstad bojo sampeyan. Wong ustaz ditakon, ya iso jawab ta. Terus kanjeng Nabi man akalal halala atau atil jawarihu wa wufiqa bitaufiq. Orang yang makan harta yang halal, panca inderanya cenderung mudah digunakan untuk taat kepada Allah dan dia akan ditolong untuk melakukan ketaatan. Jadi dadi pegawai negeri yo sing jujur, lek dagang yo cok balik ngakali wong ae. Pak kowe Pak Musa iki lho waduh wajahe wadeng. Ketok lek wong jujur Pak Musa. Dereng rabi male ya. Samene wangi Pak. Golekno. Kan sing rayate sedo. Masing, Kiai. Kudu Pak Musa sing sedo iso. Katorik, Pak Rawi. Pak Rawi. Katorik. Pak Rawi ya. Keliru. Lu cara mana wong duwe kok. Lane wong ending grup ae. Ibakno aku sing keliru. Sopo sih bojone sedo? Katorik. Torik ya. Pundi diangi? Ingin jenengan dan apa Pak Rawi? Ya anak tonggo-tonggo mriki ronda-ronda. Mungkin zaman bantu akan nikahin. Mulai pitik tanah. Karakter Banjar Rawi. Gue sing ceramah aku. Abah kula niku singen nggih DPR Pak. Partai Kak Babin bareng Pak Hasyim Muzadi bareng. Tapi terus ibu bayarane bapakmu DPR gak tau kamu lele. Hitung nang kanca-kancane banser iku. Mulai gak mau duit. Lah jenengan ngingoni kula barang gak napa Bu singen. Lho duwe
petik ngendokku ta. Dadi aku sampai gede ku dibandani endok. Pokok ditenono lele awakmu mangan wis ndok ceplok iku berarti ibu kan ada duit. Apa sih ono gitu DPR. Bapak kula niku biyen komandan Banser Kota Malang. Kuwagang kuwanceng ngono jadi bapak sapa ya. Kadung nyiapno Banser. Ngono sing gak kenceng disuwaduk aku kudu ngerti aku ngeling zaman niku. Menurut bapakku sedo, aku daftar Banser gak keterima. Udah beden kuru ngoten nah. Jadi arek men gak usah melok Banser Mas wis turu wae. Timbang dadi pegawai men semaput yo bingung ta sing kok. Oh, ini padahal aku anak komandan lho. Cara orang dalam ya wakil aku ngene. Berhubung komandan genku gak nerima ya gagal awakmu. Sing terakhir yang kelima, amar ma'ruf nahi munkar. Ya dimulai teko rumahnya sendiri. Mriki enten yang istri nyegat melijo gak kudungan. Ngono ku sing lanang aja meneng ae ya. Tukokno kudung karo ilingno, Bu. Men lek nyegat melijo mesane ngadep iku lek kudungane tambah ayu ta. Kira tak tukokno kudungane, temulo kudungane ta. Halo? Iku jenenge amar ma'ruf. Sing gak ada juga istri yang kadangan. Mek Pak Lik gitu. Anak wedok belum kudungan dituturi. Bapak kita bantu wekna. Kok kanok sing ngeling awakmu. Kalau bapak no rezeki tak tukono. Kudu ngambil busana. Cuk belani rokok, kalian celeng ngono iso nukono busana muslim anake. Ngono lho, Pak. Urip sepisan iku golek tanduran sing tepat. Golek jenengan sedo, yuga-yugane sing saleh-salihah ngirim donga jenengan. Jenengan diantem malaikat. Ambek Gusti Allah, stop. Dinten apa Gusti? Anak indung isin aku mandeko mandek ngene Bales. Pak Derowi bales belani so menyudutkan aku kan gak no tutorial itu. Kena Pak Rawi. Terus aku tak mulai seneni Pak Rawi aku. Muga-muga jamaah jenengan tambah istiqomah. Ini kumpulan-kumpulan swarga ngeten iki besok. Kalau sampean di akhirat ya golongan sing melok-melok ngeten iki. Lek aku ya rada dhuwur. Ngene penggaweane muruk ngaji ya. Apa bisa nggih? Nggih. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اكرم الارواح منا بلقاء خير الانام نبينا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة صلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد آمين. الفاتحة.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
One
ومن آياته أن خلق لكم من وبث منهما رجالا
واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا